dimanapun berada di seluruh Indonesia maupun Nusantara. Sing wis ndelok YouTube-ku muga kesehatan, panjang umur, akeh rezekine, diadene karo bilah ini. Terus kepada yang ada di luar negeri dan di dalam negeri yang ngono padhae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Manyak Pagi ini. Masih libur, guys. Dalane didandani soalnya makai gak iso liwat iki brugal-brugal. Tur awake dhewe kan iki dan-danan ya le. Dodole rontok dilereni dhisik soalnya karo nunggoni emprit. Parine wis wayah tuwek nunggoni emprit sementara libur 1 minggu. Iki Nopal sekolah apa ora? Oh sekolah, Nopal wis lulus tamat TK. Wawan iki Nopal wis tamat sekolahe. Wis ben kelas 1 ya le. Aja ngono ta. Diawali dengan bantu trifung glowing. Iki anak wong dandan ratan. Koko awake dhewe nganu jare ngewangi. Are yo melak dandan ratan ya, Pal. Engko ngewangi wong dandan ratan, ngekeki jaminan. Ya wis, iki aku apa ndelok emprite sine sawah melok ora adonan. Aku mbah. Neh. Wis gak melok. Ya wis aku sementara urung blonjo soale ngape ndelok empritne sama sih. Ayo Pan nek melok Pan. Wis nek mantuk nek mantuk. Hah? Goleki ning kulon. Ning lor dhewe war genduk. Ya wis guys iki mang mae masak ape nunggu nimprit kok nunggune ijek masak mae rong rampung lagi ngaru. Ning ngandring genduk. Iki mak epe ngaruse. Nek ngopeni tukang ning bangunan wis rampung, guys, wis bar. Aku saiki fokus nunggoni emprit. Neng ade gendok cilik kalau lor ijek poran ndek goreng tempe aku. Kalau ning mau atom. Iki anu. Ngaru. Wis bar kok karek koko sedina nek anu. Tukangnya udah berai sore pada derep. Nah, parine mae wis rondok kuning apa ini? Alhamdulillah, 2 minggu lagi sudah bisa didos. Ini sing dipangan wereng ya Allah. Paring ono tikusnya minggat. Hah? Heu, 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 heu. Ini nunggu nimprit. Dan ini kok kan dodol. Parine yontek ning sawah, mprite mumbruk. Heh. Guys. Iki rong minggu kas ya wis abang, iki wis mulai ndilu ambyak, kayak batur-bature ya padha. Batur-bature padha ya kuning. Parine ora pamer, wong sing dienggo pamer apa? Wong iki ya sawahe wong. Engko nek panen yo maringi sing duwe sawah. Ya alhamdulillah gantane mae dipercaya wong dikon garap sawah. Iki wis rong minggu kan wis kuning iki, guys. Iki wis rondok kuning saiki tapi ngene iki jere urung tuwek. Heh. Nunggu nimprit dipatah paknya nunggu nimprit. Iki sing di sawah iki jenenge Lek Margo. Ya ngene iki parine meneng. Sampe nek panen ya dipendhum sing di sawah ya dikeki, wong tare dikeki garapan, sing dipangan wereng ya ngene iki, bobrok iki. Garing, gosong langsung. Jadi pangan wereng gosong. Kae yo gosong kabeh. Tapi sing pinggir-pinggir ya apik, guys. Kae gosong neh. Kuwi sing dipangan wereng ngene iki pemirsa. Kae masuk tari. Weh, ngobati le. Sing dipangan wereng. Iki ora wong le sing dipangan wereng dadi elik kuning ya ora apa-apa. Sing penting nek disyukuri untuk
sak mene sik lah. Isi ngandel bumbungan ya sing niki keadaan pedesaan yo ngene iki. Ayam tentrem. Isi ngecek ijo royo-royo. Blok paten sik, blok pusate sik. Sing olah bersihan lupa ae. Pemirsa, hari ini pagi-pagi sudah belok sawah, belok ratan yang dibangun. Berhubung hari ini dan satu minggu ke depan maknya aku libur nunggu nih gabah nih sawah di pangan prit. Soalnya rong minggu kan surada wis panen. Iki dodole aku libur dulu. Libur tapi kalau ada yang pesen kerupuk bisa ke rumah. Ke rumah langsung tak goreng lo ya tak sambel lo guys. COD sego wis bar. Iki mak ya ora dodol nek sama sing pesen kerupuk ya maknya pesen kerupuk teko tak doli. Iki kontene nunggone mprit. Soale mpritnya akeh, parine dipangan mprit mbok eman diragati tenan-tenan pokok nek ora ditunggoni terus dadi apa kuwi ya raga tenan ora raga ditoan. Wis berhubung ora dodol, engko ya mak e kontene ning omah apa kesehariane. Anak wong dandan ratan ya disuting karo ngekeke jaminan ya wedang ya apa mang wis tak kei jaminan guys. Wedang kopi, wedang teh, rokok karo bolang baling cepu. Terus iki hari ini masak dimakan sendiri karo tukangnya terakhir le, ayo le. Ada telur tak sambeli sama panggang sama lele, terus iki kacang. Oseng-oseng kacang guys, hari ini soalnya kacangnya panen dhewe. Ora satu pun. Wong wedok saiki nek dikei dhuwit 50 ora cukup dhuwit blonjo satu hari. Iso tengel-tengel apa-apa ning Indonesia larang, ning sepuh iki larang kabeh. Penting iso mangan, ya iso ngesakno dhuwit semene-semene soalnya blonjone mahal amat pemirsa. Sambelan telur, siapa sing ngiler monggo. Ya, yang punya nama Gino Waloyo silahkan makan telur ini nih wajan. Kepada member kuning dia ya, kepada member online emak dimanapun berada di seluruh Indonesia maupun Nusantara. Sing wis delok YouTube-ku muga-muga tak paringi kesehatan, muga-muga Gusti Allah maring kesehatan, panjang umur, akeh rezekine, diadene karo bilahine. Terus kepada yang ada di luar negeri dan di dalam negeri. Useng kacang, momo tempe, sambal telur. Ini sambal telur ada, wis iki nasike nanti. Jadi ini keseruan hari ini pemirsa. Sudah selesai tak tutup. Dia ada kerupuk. Tak tutup pakai lalri. Bukan karek bungkusi, ini bungkusi. Kertas minyak, kirim tukang. Dibungkusi guys. Nanti urung jame. Anding tapi nggone nek terke. Nggono, nek terke. Tenang. Ya wae pemirsa ya, tak cukupi semene videone lek aku masak-memasak dino iki karo ndelok ratan nyur ratan kakek jaminan wong ratan yo gawekno jaminan mbek rokok. Ya tak cukupi semene videoku, bila ada kata salah, kata bicara, tutur bicara sing ora jelas, mak mohon maaf. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten yang selanjutnya. Bye bye.